Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Donamit pasang kaliman tabik tinebihno ing loduni dumawaing tawang tuwang cinaketno hing suka basuki C dis A. Wonten ngarsanipun para pepunden, para sesepuh pinisepuh ingkang nganggo mastuti dhateng pepoyaning kautama. Konjuk medalipun para pamban-pambating praja satriyaning negari minangka pandam pandoming kawula dasih. Konjuk sangya para pandemen tresna budaya aji. Para penikmat seni ingkang sampun kestur rawuh wonten ing papan menika ingkang tuhu minulyan budi. Keparenga kawula sakadang saking ngeri kanca campur saking sanggar pangrupaka budaya soreng warga setuju wiking saking Laladan Bandung Rejo Kecamatan Ngablak Kabupaten Magelang Hadining Tias marang miji sowan ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan sedaya nuhuni pamundhut saking Panyanggul Gati nenggih daripun Bapak Agus Setiawan dalasan ibu ingkang ngeri kaljenengan menika netakaken ingkang putra nenggih Muhammad Haris Saputra derek mengayu bagya awit tetakipun Dimas Muhammad Haris Saputra mugi dadosa anak putra ingkang soleh lan migunani tumrap nusa bangsa tuwin agami. Marak sowan kanca-kanca soreng warga setuju. Badhe ngaturaken langan beksan piniji konjuk panjenengan sedaya ingkang sampun rawuh wonten ing papan menika. Nanging saderengipun keluarga ageng sanggar pangrupaka budaya soreng warga setuju nyuwun agenging pangapunten awit ing dalu menika boten saged bidal full personil awit saperangan kanca saking SWS Bandung Rejo nembe netepi pentas wonten ing Jepang pramila kripik gedang kripik telo sepalih badhe beksa wonten ngarsa panjenengan sedaya ingkang sepalih beksan wonten ing Jepang. Nanging ampun kuatos samangke badhe kagelar beksan soreng ingkang boten kalah spektakuler saking kanca-kanca soreng warga setuju. Ingkang ari paratri kalau jangan menika badhe ngaturaken langan beksan soreng Suro Sugeng Hamir Sani. Oi oi. Nuwun amet soreng kang marak mangaresi saking Bandung Rejo SWS kang dadya mula enggal kabyar sakno soreng warga setuju. Siapa pratantama soreng wadya unggul yuda
Siyaga Pratantama Soreng Wadya Unggul Yuda Siyaga Pratantama Soreng Yuda Siyaga Brungkat kimpul Belorah harjane Praja Siyaga Siyaga Pratantama Soreng Wadya Unggul Yuda Siyaga Pratantama Soreng Wadya Unggul Yuda Siyaga Pratantama Soreng Wadya Unggul Yuda Lumaksana Magitu Ayo co hampir awur-awur co
Yo padha macul ngarep sawah temen subur yo padha kumpul aja waka pareng tandur ning pekarangan pegalan uga ning sawah yen wis panenan kanggo desane ayem tentrem patani mesam-mesem desane kemari pakoro tani padha bungah wedhuse lemu-lemu sing duwe guyang-guyu pepeke padha ngendhong elah yo padha digodhong turi putih ditandur neng kebon agung turi putih ditandur neng kebon agung ana cleret tiba nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa kembang tebu cacahe pitu kembang tebu cacahe pitu ayo kanca padha bersatu time negarane maju ayo kanca padha bersatu time negarane maju mbok ira kembange apa Sloko padha ela elo sirama menyang kutha lek oleh payung mundha macentit lolo loba wong mati ora opah nek opah
Gus. Man. Gus. Gus. Tikus. Gus. Kok. Adimu ya piye kok ora ngrungokne. Gus nang kene Gus, takus. Kok Gus. Intine wae Gus. nggih Kanjeng. Intine wae Gus. Nggih. 5 menit. Yo, rada maju ren, rada maju. 5 menit. Hei. Metu kene. Kene. Kowe jan suwen tenan. Nggih, pripun? Kon maju ki lho. Yo. Oh, kare para YouTuber. Apa? YouTuber. Oh. Oh. Foto KTP, Mas. Hei. Foto kok kakean pola. Kebalik. Ikete. Sing kewalik iki ne lho, Gus. Kok mburi? Yo mayar to le omong ngene. Kuwi jenenge ra sopan. Selamat malam. Apa? Gus. Gus. Nggih. Intine wae, iku nang acara apa? Kok iso Nggih, rame? intine wak dhewe direne disuwun rene rak yo ngibur masyarakat. Masyarakat. Ya masyarakat. Ya perlune ngopo? Wali matul. Apa? Anu damel SIM. Kok gawe SIM? Gawe SIM kok nang desa kene ya nang Surat izin menikah. Kok iso surat izin menikah? Nek wong menikah harus supaya dulu kan itu surat izin. Oh, Dong ora? so. Jadi menurut wong sing beragama Islam kuwi diwajibke sunat. Sunat itu diwajibkan. Ngono ya untuk pahala. Oh ya sunat. Alhamdulillah bentukku bois ya. Wau tampil beda kali sunat kok. Tenan ya Oh. ning ora dimeriahke kaya Ora sang meriah-meriah. karis ngene iki. Aku cukup wae nang iringang dalan mekekeng ana kiri rak cokot rak. Bentuke rak renggek-renggek api ngono. Gus, wajib ya kowe ndongake sik karo Mas Muhammad Karis Saputra kuwi. Nggih, dumateng Dik to. Wong tadi Dik Muhammad Haris Saputra. Panggilane sinten, Dik? Oh. Maris. Karis, kowe jajane iso maca apa ora to? Oh. Karis Saputra. Berarti jalan nggih niku nggih. Ayo ate disunatake kok. Sing gemesake. Aku ra yo ngartekke jeneng. Nggih mugi-mugi dados bocah sing saleh. Amin. Berbakti kepada orang tua. Amin. Pinter ngaji, pinter sekolah. Amin. Tercapai semua cita-citanya. Amin. Pun. Kowe ana ndi? Bali. Aku teko Bali wae. Jam tayang sudah habis. Gus, kok ya kudu profesional. Wah, kula profesor kok. Oh, kadang nggih kompresor. Najan iki wektune sebengi nanging lho, kowe ngelingi karo para masyarakat kene aja do nglumpuk nang kene. Nah, nggih Iki nglumpuk. engko aja ana satu pertunjukan meneh. Wah, rawen ki. Ya rame. Amesake bapak-bapak iki.
Ngopo? Nek ajeng sunat Rasul njur kepripun? Ya kuwi iso kapan-kapan kok, Jur. Nek harus hari ini. Ya mengko lebar nonton. Ora loyo. Loh, Mak, kowe aja nyepeleki masyarakat kene, Gus. Aku lah niku munggah video gas-gapan kon. Masyarakat kene iki lho, le nggon Bapak Agus Wilin duwe gawe kuwi sekat wingi-wingi. Ya do nyengkuyung. Putrane Bapak Agus. Ya. Oh, Agus niku. Mbok Pak. Oh nggih, Pak Agus niku. Ya. Ngertosi nggih teko nggon kancane kula Agus niku. Gus Wer. Ora bolomu munggah rono. Nggih bola ting Bandung Kang. Niku ndrang nggih wingine ngerti kula. Sopo? Oh gondrong-gondrong e. Oh tenan lek kelek tenan yakin yo wong. Aku nek ngerti Bu Agus piye kowe. Oh ya ora apa-apa wong kira nang kene. Sing sapa? Bu Agus kuwi Mbok takoni sik garwane sing garwane pundi? Mboten enten ta? Ya ora kok. urung nyauri kok wis apa tenan. Mboten enten Pak garwane. Pundi? Oh, nang mburi ora apa-apa aman Pak. Pokoknya aman, rumah tangga ki aman, sip, rahasia terjaga. Soalnya juga KTP bareng-bareng. Rahasia terjaga kok kowe ngomong gomik. Ngopo iki? Gomik. Ini nek kapan-kapan nang Bandung ngajak aku ngono lho. Ah ngopo? Ya bakulan utekmu ngeres temen ya. Ayo aku ki takon ngopo? Nang Bandung bakul sayur ngono. Pikiranmu apa? Nah, pikiranmu apa? Pokoknya manyentak karo aku. Nang Bandung kono ya tempat wisata. Di tempat wisata. Ono candi gede. Ono candine. Ono guwane. Terus apa meneh? Terus ono burunge. Apa? Burung. Guru. Burung. Burung. Burung cucak rawa gemletak di jendela kuwi. Kuwi burung kakak tua. Aku kan giginya tinggal 2. Ayo. Nek kakek sudah tua ya nggak bisa ke sana. Aku iso. Yang ke sana cukup anak muda saja. Karena itu pentingnya berbeda-beda. Hanya untuk marangi pusaka. Kaya dikeris wae. Wah, kerisku sangar. Keris apa? Kiai Sago Otong. Kos. Nggih. Iki dipunggal semenis ya, Pak. Nggih. Mergo kowe jono pementasan. Pementasan kuda lumping. Ya. Saking pundi? Wah, kuwi ya sing takon. Ah, nggih. Saking saking napa? Saking mriki. Masya Allah. Saking mriki. Tuan rumah badhe menghibur kita. Ayo, ndang. Ayo ade nonton. Ya kok sing iki rung rampung aduh iki. Kok jur terus arep nonton bae. Nggih rampung.
Baleni nggih. Tulung, tulung, tulung. Aduh, aduh, tulung. Gus, nek tulung-tulung, kowe kudu iso menjiwai. Mlayune kudu mubeng sik. Saka kono rono. Ayo jajal, baleni sik, kowe kurang apik. Mulane nek latihanke teko. Tulung. Tulung. Blockingnya rada maju sithik. Tulung. Ya Pak, tulung ya Pak. Oke siap komandan. Tulung Pak. Pak tulung. Tulung ngoten mau sing penting tulung ngoten Mas. Manut niku berjurit kau guyu ini. Ngono, ngabah. Ngopo? Kok berjurit aku iso guyu ngopo? Mati. Entek baterene. Oh, gini iki yo biyen nganu gaweane ngene iki kok. Urip iki lho, Gus. Urip. Oh berarti operatornya sentimen kayak. Ya endut-endut ngono kae. Endut-endutan, endut-endut. Ngentosi baterai. Pakai baterai ABC. Kuat dan tahan lama. Baterai ABC. Oh Mas sikat Mas. Mau mengentekkan waktu ini. Baterai ABC sehat kuat dan tahan lama. Kene nggon YouTube ku diupload aku oleh personal saka baterai ABC. Oh siap. Oh Pak Satpol PP niki Pak pelakune Pak. Kuwi Pak Hansip ya, Gus. Oh Satgas, Pak Satgas. Oh Satgas. Aku kula nggih aparat. Wah aparat apa? Aparat penegak hukum. Weh. Hukumnya sing bingung tak tegak-tegake. Dadi kula rene-rene teko tegak. Tegak apa nih? Tegak lurus. Memandang yang cantik. Welah. Apa kowe iki ya aja iso mandang sing apa? Jangan kau samakan aku bagai burung yang di sana. Yang ditembak orang. Hanjur saiki kowe rene tulung-tulung napa? Sing tulung-tulung kowe. Ha kertase. Mau kok ngendi? Kowe kok sia-sia dumeh kuwi balane ana siji. Angger opik ora melu. Ya di Ngapura sing nang Jepang opik ora kowe cuk. Kowe cukup karo aku nang Solo meneh wae. Uno kalahan. Kepiye? Sik. Ngopo? Abot. Kae lho nyantel. Kan sing cilik weh. Nggih. Sing cilik. Ora kuat kok. Aku nek gegeden ki cok mesake ibu-ibu. Ngopo? Ayo mentok tekan telak to. Kowe iki apa? Iki weh. Iya. Kowe ngopo? Ini ala kadir. Ini jajal.
Kewale. Kewale. Sing iki kok mburi. Kowe ngrusakke seneni wong kene kowe, Gus. Iki kok jadi kok. Niki Nah, apik ngono. ketiwasan kadang. Bro ngopo? Abot. Kok iki belekke. Kok beleke? Nyolek Agus gawake lek. Engko rambok sangoni ku. Oh, ora apa-apa wis bayar dhisik kok. Kaya Pak Agus ki ora wong mampu po. Durung lho. Ayo mayang iki nek ora bayaran kok nyemplungke sertifikat to. Kok nyepeleke Pak Agus wong gek lendak gawe. Oh, lendak gawe wong ngene. Ale nyupiti bojone meriah kaya ngene. Anake. Anake Pak. Nek bojone supite nek rasane berbeda. Gus, Nggih. ayo. San sampun ketiwasan. Aduh, niki kubang kula. Aduh. Apa yang terjadilah. Yang dia tahu hanyalah menyambut nyawa. Ngomong apa? Niki kula orang rumput. Mangga menika niki rene. Nek omongke sing cetha. Cetok. Yo, sing cetha siapa? Suwau. Yo. Suwau menika nek dalam bahasa Indonesia tadi. Yo, Kula itu aku ya bisa, saya juga. yo. Ngarit. Ngarit dalam bahasa Indonesia itu mengerumput. Yo. Apa ya nek ngarit ke bahasa Indonesia nih? Nyegeki suket. Terus enten niku ada. Kesuwen. Lah. Lah, Intine layak. yo. Ah iya kaya biasa nih. Weh, para prajuritku kabeh. Durung tak buka. Ayo nek buka ya nang jero omah buka nang kene sakit. Sangi. Ora ya. Yes. Dumeh awan ibu sinden kok lek jan. Iki Bu anu iki teko pentunge Bu. Wis persiapan. Beras 20 kilo. Iki Pak Agus li blonjo kan li bayar kurang yo dicatet nang kene. Di tengah hutan. Kok di tengah hutan iki? Anggo Wayang sing biasane nang ndi? ora dereng damel dereng rampung. Biasanya nek di tengah hutan niku pada pepuntune nggih inclik niku. Bon. Adik-adik nanti nggak usah budal dulu foto bersama ngono lho. Karo sing supit. Iya adik-adikku. Kok nek foto bersama karo sing supit, iras Pak Dewi ndelok tatune sing supit. Wiyosipun nangkin toko katur dhateng diko Kang Masdi Pati Rya penang sang wong bagus Kang mangku bumi
Jepang sinuyudan sagung kawulanipun dasar satriya jentara turasing narendra yakti kabeh wae para soreng layang pangalembono saka Hadi Wijaya ning kisana bajuti mula padha rungokno soreng mung sethithik cacatira nalikane pinanggih kutus pati kaya watake wong cublok tanarti krap sila ambak sakti kaya ana kang luwe yen nyoto sirote kaya batu cobaton curet palat Hadi Wijaya are rakiti kakak lima brade sore berungkat kipul nujukan sore-sore wong pintor palat wong pintor ayo Hadi Wijaya Hadi Wijaya Hadi Wijaya wong pintor abang Surabrata Jayabrata imbang yen kuwi wong pintor tepuk tangan yang meriah untuk Soreng warga setuju Ije kepareng foto sesarengan kalian Panyanggul Gati Pak Agus Dalasan Ibu ugi Nak Mas Muhammad Hari Saputra sareng kanca-kanca sareng warga setuju. Numpak nggih. Adik minggah kuda, Bapak Agus minggah Ibu. Oh mboten. Mboten napa-napa. Mangke mawon nggih. Di foto nggih. Mangke gentosan bibar Dik Haris mangke gentosan Ibu. Pokoke ikut giliran saka siji, jarane kuat to. Miring sithik jarane. Izin matur sembah nuwun kanca keluarga besar Pak Agus Dalasan Ibu ingkang sampun nimbali kula sakadang saking rekanca Sanggar Pangrupaka Budaya Soreng warga setuju. Sepisan malih yen agunging pangapunten anggenipun caos libur nuhoni pamundhut sagedipun namung mekaten tamtu kathah kekiranganipun gojek ingkang kirang meranani wonten penggalih Bapak Agus Dalasan keluarga Sumarambah para barayat ageng keluarga masyarakat wonten ing Padukuhan Mendut Banyu Biru menika mugi-mugi
Aja tinggal carane mesake. Ya anak adike ya urung patek garing ya. Ije, mekaten ingkang saged kula sakadang aturaken kathah kekiranganipun nyuwun agunging pangapunten. Ampun jengkar saking sasana palenggan panjenengan awit tasih wonten setunggal pasugatan saking kanca-kanca seniman tuan rumah nggih ingkang badhe ngaturaken beksan massal. Kepareng kula sakadang nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.